kotak mriki lah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Datang asalipun ibu kula alim para ulama para kiai yang kasih kula tak dinamakan suruh batas kumpul datang aku tak 300 itu kok kene. Jauh aku konten. dan yang Bapak Ibu kalau bersedia kita pasang kalau yakin kita kemarin sekali jalan Madinah yang bertemu saat ribut ini kalau tersebut datang atau kalian studio membuat pasang kalau tersebut hidup nih kalau lain. Di nomor dan di jam niko itu kasih nanya Tuhan manusia siap lahirnya, siap batine, siap jasmani roh kami sehingga wonten kesempatan jam niko kita sangat kembal bersenggel datang dari pun Bapak Agung Ibu dalam rangka niko sepasar Natal. Tetap buge. Terus mungkin pertemuan ikan saya mereka Mutua barokah datang teman-teman sekali, lalu juga di Mutua barokah datang di Mutua Subul Hajat, Bapak Abu sekalian, engkau yang barokah dan setuju, amin Allahumma amin. Kami pun salam terang dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ingkang tansah kewajib atau teguh sahabatipun yang kiamat. Mugi-mugi setuju ingkang sami rawuh wonten ing menika Ibadipun sahabati Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kata yaumul kiamah amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, pada ingat nasa akal ya. Terus kalau sampun dipunaturaken ke bapak mantan untuk pilih antara jam tiga dibuat damel santai-santai ini boleh. Sak undang-undange gamane monggo dibuat damel santai sak undang-undange. Oke, dia akan berhubung santai, lagi dia santai, sak benar. Mungkin kanthi barokahipun keadaan kayak niki, mboten napa-napa. Moga dipun ridhonya Allah Taala. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sedherek kata sah kula akan. Datan iki menika kawula dadi kilakane menika wakilipun Bapak Parjan Ibu Umi sekalian. Ini juga Mas Pindah. Ini kok ngaturaken salam taklim dateng menika Bapak Agung saderipun saderipun salam taklim dateng menika Golek bahan sami rawuh wonten ing jam menika. Apik-apik lho Mas di syuting. Kakalipun ini golek bahan kudu ora oleh. Iki Bapak Parjan Ibu menika wonten kuwi motor gambar kemanapun Allah tidak dan menika kabeh kawula masrahaken menika teman kekalih menika Mas Bagus kalih Mbak Dina. Alhamdulillah bismillah menawi sampun kaucapaken lan Mas Bagus dateng menika saatawis wekdal menika ngantos dinten menika dinten pekananipun wis pasaripun. Mbok menawi nggih menika Mas Agus datang menika. Mbok menawi anggene ngopeni Pak Parjan Soibu dateng kota anggenipun ngopeni nek Mbak Dina karuan nggih bojone dia diopeni. Mungkin dateng menika Mas Agus mungkin wonten ingkang kirang anggenipun menghormati datang ayeuna pramila sudah malih kawula matur matur Bapak Agung sak keluarga Pintuan pangapunten ingkang sangat
Allah. Insyaallah kalau ngene rahmatan juga dipun aku ya orang yang makhluk. Berapa orang ibu yang atas sampurnakan nggak berbeda. Selanjutnya ketika Jumatan Kamlo untuk Bapak Aja Ibu sak beres sak turunan sak dulu atau betul oleh aku dulu bulat-bulat Iya. Kemayu nih. Warung kemayu nak mbok. Andane. sing dijempoli apa nih weteng nang mbok ana napa Rayan ning tarup mang sindio mah ya wis ae aku nek ana le berarti aku gak katut aja ora katut tahu lah ngene no iki biduanku sing papat nerang pojokan lho tunggal Oh, walah ayu-ayu kabeh ngene. Kendaraan ora ana sing elek ayu kabeh. sumpahne iki ngono ya. Lho nek wonge gak ketok gak nek lunga gak ketok ya. Oh, walah panganane. Lah ya. Betah. Bosan. Enggak. Iya. Hanya setuju mungkin adik kalau langsung kami makin waktu saling beli namun untuk harus itu mengikuti gitu langkah-langkah makin mulai dari kisah puji dalam jalan enggak kami pun selamat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terlalu ya jadi sama seperti sidang karena kalau kita melakukan beberapa dari cara Allah sembilan kali Allah takkan keluarga merusak 2000 ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Paujan. Menapa ingkang sampun dipun aturaken mugi-mugi mbekta berkah samudayanipun. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bilih kita sedaya Bakul bakso, bakul wonten enjang menika saged rawuh telunggon ora lereng. kempal wonten dalemipun Bapak Agung sekarang Ibu kanthi slamet wilujeng boten wonten alangan mirip ing sambikala. Para lenggah sedaya ingkang kula hormati, nuwun sewu kula ngadeg wonten mriki amrah saking panyuwunipun Bapak Agung sekarang Ibu supados jumbuh kalian menapa ingkang kula aturaken kala wau inggih acara enjang menika kala sampun dipun aturaken saking menenipun Bapak Parjan lumantar Bapak Paujan inggih wonten siang menika Ibu lumantar kawula kemanten kekalih kula tampi mangke mbok bilih cumondhok utawi manggil wonten mriki Mbak Dina badhe dipun daku kados putranipun piyambak sinaosa menika putra mantu kosok wangsulipun mangke mbok bilih kemanten kekalih cumondhok wonten Turirejo Jepon saking panyuwunipun Bapak Agung sekalian Ibu semanten ugi supados dipun daku kados putranipun piyambak boten dipun benten-bentelaken. Salajengipun Bapak Parjan
sak penderekipun kala sampun ngaturi oleh-oleh saking panjenenganipun Bapak Agung sekalian Ibu semanten ugi menika dipun tampi kanthi lega lila ing manah. Kosok wangsulipun Bapak Agung sekalian Ibu mboten saged ngaturi piwales menapa-menapa. Namung nyuwun supados Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi piwales ingkang murwat jumbuh menapa ingkang dipun aturaken. Para rawuh para lenggah sedaya ingkang kawula hormati, langkung-langkung para alim ulama, para sesepuh nyuwun doa pangestu supados temanten kekalih saged gesang bebrayan rukun ngantos saklawasipun saged tentrem keluarganipun enggal-enggal dipun paringi momongan atik lanang atik wedok sami mawon Marang. titikane menapa keluarga ingkang tentrem sing penting ora pegatan pun niku mawon sing penting ora pegatan. Mulane wong omah-omah niku aja ngantek muni njaluk pegat apa nantang tak pegat niku ampun nganti. Niku sirikan. Aja nganti. Sing penting bar tukaran ya salah siji ana sing ngalah. Nek ana sing muni kok wong omah-omah ora tau tukaran ngalah prep. Wis ra ana. Mimi es tak golek ae. Sinten iki lho nek ana aku tak meguru. Wong kula pun ngalami ya. Bendina itu tukaran tapi bar nggih, bar tinggal ning warung. Nah, bubune wong omah-omah. Nah ora tukaran halah sapa kandha. Lah nggih. Pramila saking menika Bawa Karjan kula titip kok bilih mangke Mas Bagus dumondok wonten Jepang dibimbing diarahke kersanipun saged gesang bebrayan sae. Kudu iso maca tanpa tulisan. Lah nek mboten niku. Wong sing wedok niku lho Mbak Dina, pengen diwori ngoten niku ora terus terang kok njaluke. Mbah merengut, mbah sikile obah-obah, mbah tangane sing gremet-gremet. Niku kan basa tubuh, basa awak. Ora terus terang kok njaluk niku mboten. Mulane kudu iso maca tanpa tulisan. Niku nembe pergaulan lho. Dereng sanes-sanesipun njaluk iki, njaluk iku jaman sakniki niku saneh-saneh mawon. Ana kuotan, ana paketan, ana katek duwe. Skincare, tambah skincare bareng. Kalau Iki kudu sabar, Mas Bagus. Ya kudu iya kudu mergawe sing petel, sing sregep. Soale sesuk nek nang Jepon rada ndablek nggih jenengan anu Pak, gedheti lah apa-apa. Jenengan gedheti ora apa-apa. Sing penting keluarga niku yo wayang gawe. Kan terus sebisa malih Bawa Karjan sekalian Ibu kok bilih Bapak Agung sekali Ibu anggenipun nampi panjenengan sedaya wonten enjang menika mesti kathah kegiranganipun. Pramila nuwun pangapunten ingkang ageng-agengipun. Kalau wis semanten ugi kok bilih pahargyan wonten enjang menika sampun paripurna Bapak Karjan sapenderekipun nyuwun pamit. Pramila saking menika saking panjenenganipun Bapak Agung sekalian Ibu lumantar kawula boten saged ngaturi menapa-menapa namung saged ndongaaken mugi unduripun saking mriki ngantos dumugi dalemipun mangke saged selamat wilujeng boten wonten halangan ing salamika. Ingkang pungkasan mbok bilih anggen kawula matur wonten ketiranganipun kawula semanten ugi nyuwun dumen samudra pangarsami. Semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para rawuh sedaya, monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Mboten langsung makan. Mboten langsung makan. Mboten langsung makan gitu. Maksudnya? Lah kok makan tadi apa? Ora diatur rene. Sanduk dhewe apa? Atur rene. Kenapa ya, Bang? Ya sanduk dhewe ya. Nggih. Nuwun sewu para rawuh sedaya, para lenggah. Gandeng acara sambutan sampun rampung, sedaya mawon dipun aturi dhahar. Wis siap ta urung? Monggo Pak Karjan sak benderekipun. Sedaya mawon. Lho, diterno rene. Oh. Nek diterno ya malah genah ora usah ngriwari. Nggih Pak, diterke jarene.